akhir ya Pak Rini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Aku oleh muridnya anak dua karena. Oke, cip. Nggih. Jenengan lantunkan lewat tanduk apa lewat gamelan? Monggo. Aduh, nyanyi apa iki ya? Yes. Niki sing gak ada tampil mboten request lagu napa, Pak? Sing pundi anggone? Jadi kok sing jumeneng ada Nggih. nyilet. Bapak sinten? Namine Bapak. Bapak. Yo. Bapak Yoyo Supriyadi. Monggo Pak, ketinggalan kula napa mboten? Kayake aku kudu ngene deh Pak Ride. Cek ketok wong-wong iki. Heeh. Panggunge dhuwur glani. Masalah iki sing nyanyi arsene iki yo cilik-cilik ngono lho. Penyanyi cilik cowok ini. Oh, nek MC ini enggak. Nih, kan dia. Ayo. Cip. Satu tembang. Nggih, mboten request napa Pak? Bundane niki lho. Barangkali ada request dari bapaknya, juga dari bapaknya. Monggo. Monggo request. Monggo Mas. Request untuk gending apa? Kalau lagu-lagu apa? Monggo. Oh enggak perlu. Kayak iki jek dorong panas Pak Ri. Belum, memang belum. Masalahku terus catatan aku di catatan kok mau panas wis. Masa? Heeh. Iki udane sedina iki mangga ndek kene ya. Aku kayak iki kudanan, Nduk. Wah, Pak Ri, aku mah ya kudanan teko Surabaya iki. Tanya. Ayo. Wow, di sini. Tuh. Nyanyi lah. Oke. Kumaku beju. Cermat ya ju. Tambah butuh baju. Aja ngono gak Pak Ri. Dikasih lagu sing rada terbaru titik. Betul sekali.
Sayang